Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Musalli wa ala man awassa sallallahu alaihi wasallam wa tazwaji wa dirati min ikhwana min al-muslimin wal malaikatil muqarrabin wa awliya illahi ta'ala al-masyariq al-ardi la magharibiha bariha barash al-qatil al-jilan syadi syaiba wa nasabandi wa isi ahmad arif wa isi ahmad al-batawi wa isi burimat isma fil qarah wa hadrati sifat makin wala awliya ilal mutasarrifin wa imal arba'atul mujtahidin wal ahmali fi kutubil lamnaha wal qur'an fi qasrin khassah ila khadrati mu'allifan al-kitab si Abdullah bin Abdul Haddad wa ila khadrati jami' abaina wa ummatina wa jaddatina wa amamina wa ammatina wa masyayikhina wa man akhadna al-uluma minhum syu'illa lahum al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah amma ba'du. Boten pangsanipun para habaib ingkang kawula mulyakaken linangkung wa fil muqaddimah panjenenganipun Habib Idrus bin Tahir Segaf, panjenenganipun Habib Abdul Qadir Segaf, panjenenganipun para habaib ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun, para kiai, para sepuh ingkang kawula mulyakaken, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wonten dalu punika kita kembali wangsuli malih pengaosan ingkang sempat tertunda Ramadan sekaligus kita buka sekaligus pembukaan. Sebagai pembukaan kula matur sekedhik ngilmu punika kula terus teringat niki enten setunggalipun dawuh panjenenganipun Sayyid Abdullah bin Abdul Haddad nalikanipun enten setunggalipun tiyang sowan wonten panjenenganipun Syekh Abdullah. Dia mengadukan masalah kesulitan rezeki. Jadi enek wong madul karo Syekh Abdullah keranten kesulitan dalam pencarian rezeki. Ternyata jalan keluar yang diberikan oleh Syekh Abdullah iku ora dikei wiridan, ora dikei teori ekonomi mboten, tapi piyambakipun dawuh ihmil kitabak watlubil ilma. Wis gawa kitabe sampean golek ilmu saiki. Sehingga golek ilmu punika salah satu wasilah bahwa kita akan dipermudah dalam urusan rezeki ini dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sehingga kula panjenengan suwanting pundi-pundi para masyayikh, para habaib, para kiai dalam rangka njaluk donga supaya kula panjenengan dipun paringi mulya dunya mulya akhirat. Tapi sebenarnya kita punya cara mendapatkan doa dari makhluk Gusti Allah sing ijabai luar biasa tanpa harus kita cari. Cukup kula panjenengan gelem ngaji niku mesti entuk dongane malaikat. Malaikat niku mesti ndongake tanpa kita minta. Sehingga para ulama sering menyebutkan ini merupakan kebanggaane wong ahli ilmu. Jadi kafa bi syarafan. Kita dianggap wis mulya, wong sing golek ilmu iku dianggap mulya karena rasa golek donga wis didongake malaikat. Lu ijabah malaikat tentunya lebih dapat kita harapkan. Sehingga niki sembuh paham dek gak paham sawek itu teko ngaji sing urip-urip dawuhe para ulama salaf, dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhe Gusti Allah yang kita yakin bahwa mereka para salaf kita, para habaib salaf kita, apa yang beliau cintai adalah kecintaan Allah. Apa yang tidak disukai beliau adalah sesuatu yang dimurkai oleh Allah. Niku beliau sendiri Syed Abdullah bin Abdul Haddad niku dalam Risalatul Mu'awanah sempat nyinggung tentang penafsiran ma taqarraba ilayya abdi bi ahabbi syai'in ahabba ilayya mimma iftaradtuhu alaihi. Seorang hamba tidak akan mendekatkan diri beribadah kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai kecuali dengan sesuatu yang sifatnya fardu. Niku pertama ngoten. Fardu sawise fardu genep terus piyambakipun dawuh wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Kemudian mereka menambah ibadah-ibadah sunnah hatta ahbabtuhu. Nak wis ngibadah sunat nanti senengi karo Gusti Allah. Fa idza ahbabtuhu Fa'idha ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-hadits. Nak nalikane wong wis disenengi karo Gusti Allah, maka Allah akan menjadi pendengarannya. Niku maksudnya napa?
bahwa semua yang dilakukan oleh orang-orang yang dicintai karo Gusti Allah punika niku akan menjadi kecintaan Allah. Mahabbah yang ada dari orang ini niki termasuk nunjukin niku mahabbah Gusti Allah. Sehingga napa sing disengiti kali tiyang niku wau nggih termasuk perkara sing disengiti Gusti Allah. Sebab semua aktivitasnya, semua indera telah dikendalikan oleh Allah Subhanahu wa taala, niku ora mungkin badhe nglakoni perkara sing tidak ada ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga niku awake dhewe ngurip-urip dawuh para salafus sholih niku karena kita yakin apa yang beliau katakan niku ora mung idene tok niku mboten ning pancen niku enten ilham saking Allah Subhanahu wa taala. Atusipun dawuhipun bil idzni, dipun idini dening Allah Subhanahu wa taala. Niki kita mulai wa'lamu ma'asyiral ikhwan ayyadakumullah anna khairul qulubi wa ahabbaha ilallahi ma kana latifan naqiyan minal batil wasyukuk wa ma'ani syarri kulliha wa'iyan lil haqqi wal huda wa ma'al khairi was shawab. Diawali dawuhipun Said Abdul Haddad, perlu kita ketahui bahwa sebaik-baiknya hati, api-api ati yang paling disenangi Gusti Allah, maka latifan, hati yang lembut, hati yang bersih, hati yang lembut, nakian minal batil, yang bersih dari kebatilan, dari keraguan, dari hal-hal yang bersifat maknawi yang buruk seperti emosi dan sebagainya, niku hasud dan sebagainya, niki termasuk ma'ani syarr kuliah. Niki syukuk niki penting, kita paringi ati geniso terbebas dari rasa ragu kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane kenapa Ahlussunnah wal Jamaah niku membela mati-matian tidak mau memaknai Ar-Rahmanul Al-Ashistawa. Ora wani maknani Ar-Rahmanul Al-Ashistawa dimaknai Gusti Allah niku manggon teng aras. Kenapa tidak berani? Karena niku akan memunculkan sebuah keraguan. Lho nek Gusti Allah manggon nang aras itu berarti dapat kita bayangkan bagaimana duduk niku kaya ngopo. Istawa niku maknane lungguh. Sehingga Ahlussunnah wal Jamaah menolak ketika itu dimaknai Gusti Allah manggon niku ditolak. Karena nek Gusti Allah niku manggon ndadekke mamang awake dhewe niku berarti madake karo menungso, madake karo makhluk. Sementara yang ayat Gusti Allah niku didhawuhake laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Gusti Allah iku ora padha karo makhlukipun. Sehingga makna-makna atau teks-teks Al-Qur'an, teks hadis sing lahirnya menimbulkan musyabahatul khalqi, keserupaan kali makhluk, niku mau tidak mau tetap kita takwil. Utawa kalau memang kita tidak mau mentakwil, menolak takwil, maka tidak perlu kita maknai. Wis cukup apa sing dikersakake iku Allahu a'lam bi muradi. Gusti Allah sing langkung pirsa. Sehingga ketika kita menolak takwil nalikane Gusti Allah ndawuhake teng Quran yadullahi fawqa aydihim. Niku tidak ora usah dimaknani tangane Gusti Allah barang ora usah. Ya yat ya yadullah ya yate Allah. Ketika kita sudah berubah masuk ke wilayah memaknai dengan yad, dimaknai dengan tangan, maka kita sudah masuk ke ranah takwil. Nak takwil niku berarti kita mempertaruhkan iki takwil awake bener apa gak. Niku ndadekke mamang. Buat. Sehingga kita perlu menjaga mulane njaga akidah niku sak gawean dhewe niku kita perlu belajar. Lah cuman akidah niku kuat niku kadang-kadang bisa dengan menggunakan tafakkur kita berpikir, menggunakan teori para ulama-ulama ilmu kalam, tapi nggih enten carane dengan cara kita memperkuat keyakinan kita dengan mujahadah. Mujahadah niku dengan bikathratil aurat, termasuk kita maulidan, kita baca rotib dan sebagainya. Niku dalam rangka kita menjemput berharap bahwa hati kita akan diberi nur oleh Allah. Nah, atina awake diparingi nur maka kita akan menangkap sesuatu sesuai dengan sebenarnya. Anane awake dhewe niku kok mamang, anane awake dhewe niku kok bingung niku karena apa? Karena hati kita tidak mampu menangkap tentang pesan-pesan kebenaran Allah. Ora iso nangkep kuwi sebab peteng. Lah carane buka niku siji dengan menggunakan aurat, menggunakan mujahadah atau dengan cara tafakkur. Cuman tidak semuanya ahli tafakkur. Nah ora kabeh ahli tafakkur iso paling mudah iso ayo nglakoni ibadah wiridan, nglakoni napa jenenganipun baca aurat, baca rotib, baca maulid dan sebagainya, berharap niku ndadekke nur sing ati awake dhewe saya padang akhirnya terbangun kepekaan batin kita. Iku salah, iki bener niku awake dhewe iso maca niku mangke. Niku ati sing apik, sing latifan, sing nakiyan minasyukuk, sing bersih dari rasa keraguan-keraguan.
ati sing napa jenenganipun dipenuhi wa'yanil haqqi wal huda. Ati yang mampu menangkap atau madai nek cara Jawane, madai kebenaran, pituduh, naleni pituduh nonggon atine awake dhewe dan semua kebaikan yang bersifat maknawi itu dapat kita tangkap dan kita pelihara di hati kita. Iki sing ati sing paling apik. Nah, wa fil hadits al qulubu arba'atun. Teng hadis nang Kanjeng Nabi njelasake ati niku ana papat modele. Siji qalbun ajrutu fi sirajun. Yang pertama adalah qalbun ujrida fihi sirajun. Yazharu fadzalika qalbul mukmin. Yang pertama adalah hati yang dibersihkan, yang di situ ada lampune. Sing padang dipadang karo Gusti Allah, dibersihake sampai dia memiliki lampu yang dapat menerangi di sekitarnya. Niki atine wong mukmin. Dawuh Kanjeng Nabi dijelasake fadzalika qalbul mukmin. Niku pertama. Nomor loro wa qalbun aswad mangkusun. Yang kedua hati yang berwarna hitam, yang pekat dan terbalik. Wadah niku nak kewalik niku mesti iso madai apa-apa. Cara madai sesuatu dia akan terlepas. Sebab diwalik. Lah kudu wadah niku nek nisbate ana tutupe niku tetep tutupe teng dhuwur. Lah saiki diwalik tutupe teng ngisor. Bahkan terbuka, tentunya akan tumpah. Dari iki ati yang sing ana model kaya ngoten arek ireng. Fadzalika qalbul kafir. Ati sing model ngeten niku atine wong kafir. Atine sing nolak terhadap kebenaran agama Islam. Niku dikatakan sebagai hati yang pekat, hati yang gelap, hati yang terbalik. Nek padha panci kuwi arep madhe napa ora dadi niku. Ayo ora dadi semcur mlebu yo dilebokke dipaksa-paksa mlebu itu metu meneh mangga. Dia bisa mendengarkan suara Al-Qur'an bisa. Dia mendengarkan mau'izatul hasanah dari kalamus salaf bisa, tetapi piyambakipun tetap ora iso madai. Saya ucul terus. Ya awake dhewe mbuh niki awake iki ucul terus apa gak lula lali niki ya. Termasuk ucul apa mboten niku. Terus yang ketiga wa qalbun marbutun ala gilafihi. Yang ketiga adalah hati yang sing ditaleni, ati sing ditaleni tutupi. Ati nak ditaleni tutupi niku secara otomatis tidak mampu menangkap apapun. Mungkin dia nolak untuk diberi sesuatu, dia menolak. Kalau sempat gambarake, Gusti Allah niku nak paling rahmat niku sangat luas dan tidak terbatas. Tetapi ada wong sing rumangsa ora entuk rahmat sebab karena dia menutup diri. Jadi kebenarannya Al-Qur'an, kebenarannya pun Kanjeng Nabi punika ibaratnya seperti matahari yang tidak terhambat apapun. Kabeh wong iso nyawang kabeh wong saged. Anane wong kok ora iso nyawang tentang kebenarannya Kanjeng Nabi, ora iso nyawang tentang kebenaran Al-Qur'an karena kita mengunci diri di kamar kita. Sehingga ibarat matahari niku ora iso mlebu. Ya iku padha wong munafik ngeten iki. Niku fadzalika qalbul munafik. Wong munafik itu tahu sebenarnya punya kesempatan untuk mendapatkan kebenaran tadi, menangkap kebenaran tadi, tapi dia menutup diri dari menangkap kebenaran. Cara nure Gusti Allah sing dipareke kan nuri samsi. Ya kaya srengenge ngoten niku wae. Lah nek awake mlebu nang kamar srengenge nak kapan ade gelem didi niku mesti kan kena srengenge niku sinar matahari. Tapi kalau kita tidak mau menjemur diri, kita tidak berjemur, kita bahkan mengunci diri di kamar kita, jendela kita tutup, dikordeni pisan, niku srengenge blas gak iso mlebu. Iku sing salah ora srengenge ini mboten, tapi sing salah awake dhewe karena kita menutup dari cahaya matahari. Ngoten. Niku sing qalbul munafik gambarane kaya ati sing dipun taleni, sing tutupe ora iso dibuka karena dia sendiri yang mengunci diri. Kemudian yang terakhir wa qalbun musaffahun fihi imanun wa nifaqun. Famathul imani fihi mathul baqlati yamudduhal ma'ul 'adbu. Wa mithlun nifaqi fihi mithlul qurhati yamudduhal qayhu was-sadid. Fa ayyul madataini ghalabat alihi dhahabat bihi. Sing terakhir niku ati sing teng mriku ya gelem iman ya gelem tapi ada sifat munafik di situ. Ya campur lah ya. Ya kala-kala nak pas maulidan ya maulidan, bar maulidan ya dangdutan ngoten niku to. Niku jenengane sing ahli takhlid. Iya. Lah, niki sok istilah terus niku lah. Istilah tadi taat ya gelem ning napa maksiat nggih tetep jalan terus. Niku ati sing model ngoten niku wau digambarkan nak ati sing isine iman.
pas maulidan niku ibaratnya kita nanam tanaman sayuran, kemudian kita baca aurat, baca maulidan niku nyirami menggunakan air yang tawar, maka akan tumbuh. Tetapi selain itu ternyata ada hamanya. Omone iku mungkin jenengan ndurukul wis disirami, tapi nek ana omone niku omone jenengan mboten gelem nyemprot niku meskipun subur tetap tidak akan bisa kita panen. Sebab enten sifat munafik niku wau. Sehingga niki awake dhewe tidak bisa nyampur niku ora iso. Awake gaduh-gaduh, cara beragama kita gaduh-gaduh. Wis ora tidak sportif, tidak menjaga sportivitas dalam beragama. Maksiat iya, ngibadah iya. Niku rata-rata niki masyarakat kita niku ahli takhlid. Jadi awake dhewe nak jarine nyawa wong saleh ya seneng, nyawa wong ayu ya seneng. Lho niku lho padha lho. Nyawa wong saleh seneng. Ketoke nanti Mekah mriku mbuh nyawang Ka'bah, tapi semesti nyawang wong sing tawaf sing wedok-wedok ning disawang. Ya ngono iki enten semedhe ngoten niku wau. Ketoke kan ya nyawang Ka'bah. Loh, itu ternyata termasuk min ahli takhlid. Niku ya berbahaya. Lah, kapan sifat munafiki niku lebih dominan, luwih kuat niku mangke imane awake dhewe ngluntrung gasik niku. Nek kapan imane luwih kuat, maka iman tadi akan dapat mengkikis kemunafikan yang ada di batin kita. Sehingga kita perlu dinyuburake iman awake disuburake ini perlu. Nah, termasuk kegiatan-kegiatan dalam rangka untuk menyuburkan iman kita. Akan tumbuh, ketika tumbuh tentunya akan berkembang. Tambah gede. Itu semproti barang. Dan nyemprot ini yang ngaji, ini termasuk nyemproti sifat-sifat munafik itu. Qultu wa dhahiru ana hadal qalbal akhir wasfu qulubi ahli takhlid. Dikomentari Kaisar Abdullah, dohiri dawe Kanjeng Nabi, hati yang terakhir, sifat hati yang terakhir kalau wau yang digambarkan seperti hati yang ada nifak sifat munafiknya, tapi juga ada imannya. Niku atine ahli takhlid wa tafrid. Atine wong sing senengane nyampur amal sing gambaran kita STMJ niku wau. Wa fil hadits niku nak bahkan dawan kritik beliau niku termasuk atine wong amatil muslimin. Hampir mayoritas muslimin rata-rata ya ngono. Niku sing dawuh Sayyid Abdullah. Artinya beliau mengomentari orang wong mejing tok sing dikomentari niku. Tapi sing dikomentari ya ana wong Yaman barang, beliau di Yaman. Artinya hampir semua seperti sama. Tem mereka nggih ngoten. Nate mriki mungkin lebih parah ya. Ya Allah, wa inna ma yazidul iman bil mudawamatil a'mal as-shalihah wal iktsaru minha mal ikhlasillahi taala. Adapun kita dapat menambah iman kita karena dalam keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah sing jenengane iman iku ya iso suda, iso mundhak, iso munggah, iso medun. Carane nambah iman awake dhewe pripun? Ning iman dengan cara apa? Kita dengan bil a'malis shalihah, memperbanyak mudawamah. Bahasa beliau, mudawamah iki terus menerus istiqomah. Saiki mangkat sok lapan ngarep ya mangkat meneh niku jenenge mudawamah. Nah saiki mangkat sok ora mangkat niku jenengane ora mudawamah ngoten niku. Ana mudawamah niku meskipun sithik ning manfaate gedhe niku. Wong nak umane jenengan mangkat pisan tok napas khol. Iki mboh ngoten niku. Nah pas awake kadang-kadang mendengarkan maulid, napas maulid pas bulan maulid dok. Nah pas lain itu kita tidak pernah mendengarkan maulid. Tentunya itu tidak bisa mudawamah kalau semacam itu. Nak wong sing ora iso mudawamah itu didhawuhi qalilul jadwa, sithik manfaatnya, sehingga kita akan terpengaruh pada saat itu. Tapi ketika kita pulang kita tidak bisa menghadirkan perasaan yang ada pada saat kita melakukan maulid. Sehingga itu perlu kita asah. Mana biar senjenengane alhamdulillah sahabat Kanjeng Nabi niku lah. Beliau menggambarkan Rasulullah niku memiliki napa wibawa yang luar biasa. Pengaruhnya, sugestinya sangat besar sekali. Beliau nak ngaji di ngarepe Kanjeng Nabi niku menangis beliau. Wis nangis kelingan maksiati, kelingan munafik. Ya Allah, aku ki kok senengane nglakoni maksiat. Di depan Rasulullah menangis. Tapi begitu balik tekan omah kumpul karo garwane karo anake cerita masalah sayuran meneh nek wong Bandungan. Kapan esuk bakul apa? Saiki sing payu apa? Cerita masalah donya melih. Akhirnya niku suatu saat dia mengoreksi dirinya sendiri, ternyata kenapa saya pas nalikan Kanjeng Nabi ngurungokke dawuhe Kanjeng Nabi saya menangis dan seolah-olah ke swarga nek ngarepan. Tapi begitu bali niku petuk bojone, petuk anake niku kelingan donya melih. Akhirnya dia merasa frustasi, nak model carane ngene aku ki berarti betul belum menjadi orang yang mukmin sejati. Saya orang yang munafik. Sehingga dia keluar nafaqah handullah. Metu langsung tem mriku mbek apa jenenge ngomong dewi bahwa saya adalah orang munafik, Petuk Sayyidina Abu Bakar. Alhamdulillah aja ngomong kaya ngono. Ya ora ngono kuwi carane. Ora, iki aku pancen munafik. Sampai beliau matur teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi,
Kula niku termasuk wong munafik Kanjeng Nabi. Lah kok munafik piye? Kula niku kemutan, nak kula ngadep teng ngarepe panjenengan, ngos teng panjenengan niku saya sampai menangis. Dan betul-betul saya niku mulai saat ini saya tidak akan pernah melakukan maksiat. Wis ora bakal kedonyan, pokoke kula pengen ngibadah terus. Tapi begitu kula mantuk saking ngaji tekan omah petuk bojone kula, petuk anake kula, ya anake kula iki njaluk werna-werna, bojone kula njaluk werna-werna. Niku akhirnya kula rembukan donya meneh, kula terpengaruh. Niku berarti kula munafik Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi, andai kata kondisimu, kondisi hatimu seperti ketika engkau berada di depanku, selamanya seperti itu, la sofahat kal malaikah. Malaikat bakal salaman nang awakmu tandani. Dadi nak sampeyan nang omah bakal disambangi malaikat. Dadi nak panjenengan kok model arep dadi malaikat iki supaya menungso ora iso. Model ngoten mboten saged. Alhamdulillah membuktikan sendiri. Kok umpamane wong iso ngono tenan, mudawamah menjaga perasaan kita dimanapun kita berada, seperti ketika kita berada di majelis pengajian, di majelis maulid, niki kula panjenengan memiliki peluang jak salaman karo malaikat. Ning aja malaikat Israil iki, niku nyamari. Niku nyamari. Babas niku. Wa man nifaku faziyadatu bil amal sayya. Adapun kemunafikan niku tambahin nak kula panjenengan kok sregep nglakoni maksiat, nambahi amal sing elek niku secara otomatis munafik itu akan berkembang, akan bertumbuh kembang. Mentarkil wajibati wartika bil muharramat. Kama qala Nabi alaihi salatu wassalam, man adznaba dzamban nakata fi qalbihi nuktatan sauda fa in taba saqula qalbu wa illam yatub zada dalika hatta yaswadda qalbu fa dalika ran alladhi qala Allah taala kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Dawe Kanjeng Nabi niki yang mau diperkuat dengan dawe Kanjeng Nabi, sapa wonge sing nglakoni dosa, man adznaba dzamban nakata fi qalbihi nuktatun sauda, maka akan ada titik hitam yang ada di hati kita. Wong nglakoni maksiat niku pertama pancen sithik. Banyak ketaen jangan nyepele. Dosa niku meskipun niku dosa cilik, niku nak jangan sepele, niku pertama pancen ketaen satu titik hitam di hati kita. Niku nak kula ndang tobat. Nak ndang tobat maka akan kembali menjadi bening. Bening meneh awake dhewe. Ning nak ra ditobati maka itu akan melebar. Dari saya ombo hatta yaswadda qalbu, sehingga hati kita akan pekat dengan kegelapan. Nah wis pekat dengan kegelapan dikandani kaya ngopo wis kangelan. Sehingga yang paling ideal wong niku nak nglakoni dosa lek ndang tobat. Sesuk dosane ya ora apa-apa, tobat meneh tapi sementing ngoten. Kita dosa tobat. Karena Gusti Allah niku sifatnya kan at-tawwab. Tawwab iku zat sing akeh nampa tobaté. Lah kok sing akeh nampa sebab napa? Sebab menungso ki sing akeh maksiate. Karena Gusti Allah at-tawwab menungso ya niku menungso niku sing wong sing akeh maksiate, sehingga Allah pun at-tawwab. Karena apa kok kadang at-tawwab wong niku nak kapan maksiat tobat ditampa, sesuk nglakoni maksiat tobat meneh ditampa meneh karo Gusti Allah. Maka dikatakan tawwab. Tidak at-taib. Sifatnya Gusti Allah bukan at-taib tapi at-tawwab, yang sering-sering menerima tobatnya hambanya. Sebab menungso niku ya niku salah terus pendak dina niku terus. Sehingga niku sementing kapan ditobati maka kita akan memiliki hati yang cemerlang. Niku kuncine karo ngoten tok. Wong niku padha sakjane nggih. Yang sekelas sapa wae wong niku memiliki peluang yang sama, atine awake dhewe iku iso nampa nuri Gusti Allah niku iso. Cuman kesanggupan kita untuk mempertahankan kondisi kita tetap bening ati niku tidak semuanya orang bisa. Nek umpamane peluangnya sama, potensinya sama. Wong kuwi iso dadi makrifat Gusti Allah, kabeh niku diparingi alat untuk itu ada. Cuman kita menjaga niku sing ora kabeh wong iso. Maka dikatakan walakin azza firrijali tsabatu. Sidik wong sing iso mempertahankan ketangguhannya dalam mempertahankan amal baiknya. Wong ngaji niku nggih kathah, tapi sidik sing iso mempertahankan ngaji terus niku nggih sangat sedikit sekali, sangat langka. Makanya wong sing longko-longko niku rada medeni biasane, longko-longko ngoten iki. Nek sing umum niku kan eceran. Awake dhewe dadi wong sing eceran ngoten niku regane murah. Nek cara manuk tilang. Kobokan ya doyan, kopi ya doyan. Apa-apa doyan niku. Mare ngomong tok ngoten niku wae. Bon, hatta yabiyatul qalbu kulluh. Nas'alullah al-afiyah wal wafat al-Islam lana wal muslimin. Nanti mau kae. Wah, didengar niku sanggo nganu soalé kaya orang go kitab tak maknani rada tertib kula yang maca niki.
Fadzalika ar-ron alladzi qala Allah taala kala balrona ala qulubi ma kanu yasibun. Niku nganu sing digambarke bahwa hati titik hitam yang nanti akan menjadikan rusaknya hati kita tadi itu merupakan ron yang disebutkan dalam Al-Qur'an kala balrona ala qulubi ma kanu yasibun. Jadi apa yang menjadikan kita gelap hati niku karena perilaku maksiat yang kita lakukan sendiri. Sehingga wong ketika kehilangan kepekaan semakin adoh. Jenengan orang ceritane ana wong sing ora tau nglakoni salat niku kok krungu jenengan cerita akhirat kok nangis ora jarang sekali. Cerita swarga terus nek seneng kok jarang sekali. Karena apa? Kadang peteng atine. Semakin gede maksiatnya, semakin kathah semakin jauh, maka dia akan semakin sedikit rasa takutnya kepada Allah. Makanya kula panjenengan cok sering mireng to. Ana wong ibadah gak tahu nak dikandani wis neraka kok tak tanggung-tanggunge dhewe sampeyan rasa melu cerewet. Enek ora ngoten niku. Dia tidak bisa membayangkan sebab ora paham. Ora paham sejen neraka kaya ngopo mboten paham Bib niku Bib. Wong model ngeten niku ora paham. Sehingga wong niku mestine wong iso wadirasa wedi sing tenanan, punya semangat untuk mencapai kebahagiaan sing tenanan itu ketika dia memiliki pengetahuan. Wong sing golek pengetahuan niku pengetahuan ini yang akan menjadikan nur di hati kita salah satunya. Ini ngoten, mlane golek pengetahuan niku terus menerus. Kalla barona ala qulub makan yusabun. Fala syai'a asyarra. Fala syai'a asarru wa adurru al insan fid dunya wal akhirah minadz-dzunub. Wala yakatu yukhlisu ilaihi su'un wala yanalu makruhun illa min jihatiha. Jadi ora enek nang donya iki ora enek sing luwih elek, ora enek sing luwih berbahaya bagi manusia baik di dunia ataupun di akhirat kecuali dosa. Wong iku tidak akan pernah terlepas sangka keburukan manakala dia juga tidak bisa menghindari dosa. Niki lak cara keyakinane beliau. Semua yang terjadi pada diri kita, keburukan-keburukan yang terjadi pada diri kita itu tidak ada sumber lain kecuali kita melakukan dosa. Ya sih koreksi monggo. Kula panjenengan kadang-kadang yus untuk ciloko sithik niku ya sebagai bahan koreksi. Bahkan afatud dzunub niku disebut Imam Ghazali niku sempat nyebutake. Afatud dzunub niku semua yang diberikan oleh Allah kepadanya itu semuanya akan menjadi malapetaka. Cara dikai kesugihan itu nanti kelak akan menjadi malapetaka. Jadi paling tidak, meskipun iku napa, meskipun iku merupakan nikmat yang dalam lahir ketok nikmat, tetapi ujung-ujungnya niku dadi penyakit. Lan jenengan delok wong koruptor niku pas nalikane wis tuwa, wis bali, wis pensiun iki plunga-plungu, lora. Duite iki entek nggih nambah ketok nganti gajine mbiyen niku ya ora cukup kanggo nambah ketok sak matine. Kaporo malah mati ninggal utang. Ini gara-gara semacam itu. Ini maka perlu kita hati-hati. Kita enak saiki mungkin 1 tahun 2 tahun aman, sampai 5 tahun aman, 10 tahun aman. Oh ditenangan sesuk. Ketika dia menjelang kematiannya dia akan terpuruk betul. Urung nak diwales anake sing ngidak-idak dek nih bisa jadi semacam itu. Itu semuanya adalah dosa. Nak rasa ditobati mesinipun. Mulane cara kula kapan wis dosa gedhe kaya ngapa ngerti tobati itu rampung tetep. Ning sing penting tenanan. Karena dosa niku nak ketika kita berdosa niku secara otomatis apa meneh nak terus langgengke istiqomah ling dosa niku akan menjatuhkan sifat adalah kita. Wong niku menjadi ideal iso bersaksi di depan orang lain ketika kita memiliki sifat adalah. Kamangka umat Kanjeng Nabi niku dipersiapkan dalam rangka untuk menjadi saksi. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Pripun sing ayat ini kan susu kali ini kok. Ummatan wasaton litakunu syuhada 'alan nas. Umat Kanjeng Nabi niku dikatakan ummatan wasaton, umat sing adil yang kelak akan memberikan kesaksian kepada umat-umat sebelumnya Kanjeng Nabi. Artosipun napa? Kula panjenengan nak ngaku umat Kanjeng Nabi kudu siap menyiapkan diri kita menjadi orang yang ideal untuk menjadi saksi. Wong sing apik sing iso ditampa kesaksian iku siji orang nglakoni dosa gedhe, sing nomor loro tidak melanggengkan dosa kecil, ora israr ala shaghair, sing nomor telu menjaga kehormatan, menjaga muruah meskipun kuwi ora barang sing dilarang dening Gusti Allah. Contohnya kaya wong mangan turut dalan niku ora njaga muruah jenenganipun. Oleh ora ya oleh wae, ora dosa ora, tapi itu menjatuhkan harga diri kita. Nah menjadikan harga diri kita maka kita tidak bisa menjadi saksi. Nah harus jadi saksi jenengan nyakseni nikah ora sah. Coba bayangkan. Jadi jangan wong menikah niku ora cukup waline tok niku mboten, saksi itu perlu
perlu diawasi betul. Jenengan mana pas nalikane kakek anak kon golek saksi sing standar ideal, ora penting wakil wedok ono, wakil sing lanang ono, ora kudu ngono. Tetapi golek sing wong saleh. Kenapa? Karena itu sangat terkait dengan keabsahan nikah. Wali ku nak ra adil yo ora sah nikahe. Cara makilke yo ora dadi. Mbah cara wong-wong sing kakan maksiat ngoten niku wau niku nak sing apik yo piyambakipun nak nikahke kaya KUA mawon. Nah KUA niku masih wong KUA kan wong fasik-fasik kok nak wong KUA kan ra apa-apa. Wong piyambakipun lho mesti ra apa-apa nikahake karena dia menikahkan bukan atas nama sebagai wali khos tidak tapi sebagai wali am. Niku entuk. Nek nak umpamane wali khos niku kudu ana adalah. Lah mayoritas ulama sing jenengane adalah itu tidak cukup kita istighfar satu kali tidak, harus teruji selama setahun. Ada barang nglakoni maksiat terus tobat, teruji setahun ke depan orang nglakoni maksiat meneh. Niku dikatakan wong sing adil. Nek wis adil nek kena dadi saksi kena. Lho golek ngene kan ya angel to iki. Golek saksi sak mecing kira-kira mbono apa ora iki. Sing ora tau nglakoni maksiat 11 setahun. Ya bakal dosa langsung tobat. Sehingga pendapat yang ideal ini hanya dapat dilakukan di era ulama-ulama salaf tempo dulu. Nah ini perlu kita pertimbangkan sebabnya zaman saat ini kadang-kadang tidak memperhatikan nak nikah ki ora penting ono mahari, ono sing akeh kayak cukup. Dia tidak merasa penting untuk melihat saksi sing pantes niku ndi. Wis penting wedok ono lanang ono ae ora ngerti kabeh iku sembuh jelas piye ora ngerti mbok tukang zina, mbok apa nak omah ora ketekno penting ono kan keturunan. Nah pas nikah ki niku wau. Sehingga niku pendapat ideal tidak mungkin kita lakukan di era kekinian. Niku iso dilakoni zaman biyen tok. Zaman saiki akhirnya menggunakan pendapat qaul yang dhaif yang mengatakan bahwa wong niku iso kembali sifat adalahnya ketika dia bertobat seketika itu tidak harus kita uji selama 1 tahun. Mulai nak wong bar maca khutbah niku fastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara kon istighfar bareng-bareng. Neng kadang-kadang jek istighfar bareng-bareng kuwi sing seksine bareng ora paham yo ora melu maca istighfar. Lha gak repot ngoten niku. Ditobatke seketika gen layak dan ideal sah menjadi saksi. Kadang-kadang nak ra mudeng niku ya ora melu maca syahadat ya ora melu maca istighfar. Lho niku penting lho nggih. Dadi sesuk nak umpamane pas nalikane awake dhewe kok golek seksi nikah jenengan sing putra-putra wedok-wedok niku sok bakal dadi wali nikahake niku nak golek seksi ojo sing hati-hati tenan. Nak mangke nak cara kita golek wali apa seksi sing abal-abal niku ya mangke jenengan nak pas niku harus jenengan maturi niki mangke nak pas dijak istighfar terus tenanan le maca istighfar ya. Pokoke awake dhewe ngistighfari dosane awake dhewe kabeh. Gen layak. Lagi niku Beb, atusipun niku perlu kita umumkan. Niki perlu kita sosialisasikan. Niku Pak Pro kiai niki Mas Khori santri-santri yang niki. Niku kudu sosialisasikan. Niku nak ketika tidak kita sosialisasikan maka syariat kita akan terkubur. Lha iku syariat awake dhewe. Sing ndadekke standar nikah kudu disifat adalah. Sing nikahke kudu duwe sifat adil, seksi lorone kudu duwe sifat adil. Dan seksi lorone kesenengane lirak wong wedok niku berarti kan israr alal maasi. Lho pendak dino kan nggih awake dhewe wedok niku sing ora mahram, yo nek langsung oleh dinikmati mesti dimilih-milih ayu ora mesti paling ora ngoten. Weruh saka mburi niku njenengan mesti pengen weruh ngarepe. Nggih napa mboten? Lah nggih niku berarti kan israr alal maksiat. Niku ora nak untuk nak santri kalau Mas Khairi ya wis umpamane Mas itu niki jenengan langsung tekan omah istighfar iso paling ora salate jamaah bariku maca wiridan barang pentingnya wiridan. Lho kadang-kadang wong ku salate wis gak wiridan ora maca istighfar ning maksiat terus berjalan. Lho niki lah akhirnya menjatuhkan sifat adalahnya. Nak sifat adalah gugur niku kan ya ora ideal menjadi umat Kanjeng Nabi. Wong umat Kanjeng Nabi niku sing wasa ummatan wasatol litakunu syuhada 'alan nas. So awake dhewe ora gor nyekseni nikah tok mboten, nyekseni bahwa kebenaran Nabi Nuh belo Nabi Nuh, belo Nabi Musa, belo Nabi Isa niku tugase umat Kanjeng Nabi. Nak ndelok niki berarti nopo? Harus umat Kanjeng Nabi iso njaga sportivitas dalam beragama, mempertahankan sifat adalah. Dadi ummatan wasatul litakunu syuhada 'alan nas. Berarti kan kudu pinter barang niku umat Kanjeng Nabi kudu iso ngaji, iso maca Quran. Wong seksi kok iso maca Quran. Kamu kok awake dhewe ngerti tentang umat Nabi Nuh seperti apa kayak ngerti saka Quran. Umat Nabi Musa kaya ngopo niku ngerti teng Quran. Umat Nabi Isa kaya ngopo niku ngerti wonten Quran. Lah awake gak tau maca Quran ngerti saka ngendi. Ora ngono secara otomatis sing jenengane umat Kanjeng Nabi kudu gelem ngaji Quran, siji kudu iso njaga sifat adalai. Nah jenengan orang iso ngaji Quran ya paling ora sregep maca maulid tur diangen-angen sebab Kanjeng Nabi niku te maulid isine kan akhlake Kanjeng Nabi.
Nah, ada sinau akhlak Kanjeng Nabi berarti sinau Quran sebab khuluqul Quran. Sinau Kanjeng Nabi, ada sinau sejarah tentang perjalanan Kanjeng Nabi niku berarti paling tidak kita belajar Al-Qur'an. Wong akhlake Kanjeng Quran Kanjeng Nabi ku yo Kanjeng Nabi Quran mlaku niku. Bon, mungkin niki sing saged kula aturaken wonten dalu punika karena kita telat ya rada telat sitan sisih niki Bib, kudu jam 11 wis bar tanya jawab niki durung mulai dan jawab. Kita lanjutkan dengan diskusi wekdal kaula wangsulaken panjenengan sedaya saeng kaula wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.